Kula Rama. Slamet yen sira ngadhep penengasan. Pangestunipun Rama. Sowan kula tansah widodha, sungkem kula konjuk Rama. Yo tak tau. Yo mumpang jenengmu sebae digendi sira to. Sanget anggen kula mundi. Mugi dados jimat. Yo. Banjur kepiye? Gon puno kewajiban. Panjesmara. Sedaya kewajiban sampun kula estokaken Rama. Mbok bilih Rama badhe niti pirsa, mboten badhe nguciwani Rama. Bagus ya. Yo sing kaya mangkono ku. Sing Rama. Panjesmara bagus. Kula Rama. Sliramu dak timbali penengasan. Ing batos kebak pitaken. Sejatosipun wonten menapa Rama? Nah, mangke iki nggih Panjesmara. Rikala mau wakmu pangkilan uga kadang-kadang wis padha sarujuk yen to sliramu sing ganti kalih kandha. Banjur sliramu Nyuwun pangapunten Rama. Menawi kula badhe ngentosi kalenggahanipun Rama, sakmenika kula dereng sagah Rama. Jalaran kula tasih kepengin kang sukawruh. Dimas Asmara Bangun. Kula Kang Mas. Apa sliramu ora nduweni welas marang Kanjeng Prabu? Merga piyambake wis katon sepuh lan sliramu kan kagadang-gadang minangka nintir kaki. Mula Iki sing nglakoni aku Kang Mas. nanging sliramu kudu duwe penggalih. Mesakno marang ramamu. Lah iya ngono Dimas. Inggih. Kang Mas Panji Asmara Bangun. Piye Dimas? Mila leres aturipun kadang kula sepuh menika. Awet ingkang wenang lenggahing damparing Pradapa Agung wonten ing Jenggala menika namung Kanjeng Kang Mas Panji Asmara Bangun. Iki perkaraku. Kang Mas karo Dimas ora usah melu-melu. Yen Mas Panji Asmara Bangun. Kula wae. Panjenengan kula aturi emut. Bilih ingkang Rama sampun sepuh. Menapa malih panjenengan katemben kemawon dipun dhawuhaken kalian Dewi Startaji. Kagadang panjenengan ingkang badhe nurunaken wijining ratu tanah Jawi. Mila menawi panjenengan boten kersa ndhaharaturipun para kadang panjenengan, para kadang Panji menapa dening Rama. Lajeng badhe kados pundi? Nuwun dalem sewu Kanjeng Sinuwun. Namung dapur atur temut dumateng ingkang putra. Namung sedaya menika wonten asta panjenengan Kanjeng Sinuwun. yo. Panjesmara. Kula Rama. Ibarate Rama kuwi. Ibarate kaya Surya wong wis suwur. Kamangka sing bakal ganti kanggan Rama ora ana liya ya mung sliramu. Sepisan meneh Rama dawuh marang sliramu. Saged sliramu ganti kanggan Rama. Kula dereng sagah Rama. Panjesmara Bangun. Kula. Saiki ora ana antarane Rama karo Buddha. Yen sliramu mancai dawuhe Rama, dawuhe Prabu ana ing Jenggala. Sliramu ora pantes mapan ana ing Jenggala. Lunga saka Jenggala. Nyuwun pamit. Kula aturi putra. Kados pundi menika, Pak? Kados boten kathah-kathah akhir. Kepareng munjuk lepat ngusih pangapunten dalem panjenengan. Kepiye aku dewas. Bebasan suduk gunting tatu kalih. Kula aturi ngagem kawicaksanan dalem panjenengan. Kados pundi kemawon
Raden Panji Asmara bangun putra panjenengan kang badhe gumantos klintir ke Prabu dalem ing Jenggala. Menawi Raden Panji Asmara bangun lajeng kendran kados pundi lho ing para kawula? Menapa kula iki ketang lupu padi kadang. Monggo. Nyuwun dalem sewu. Kadosipun wonten wiyantun ingkang nderek. Sepo wonten ing pesawat. Iki durung nganti rampung ana perkara. Iki wis tumeka ana Kakang Patih Kudirwarsa. Wonten pangajauh Kanjeng. Tumuli egal. Yang banjur aku pengin duweni karpo maraswat ana ngasak. Sendika. Yuk, Kisanak, nuninggih. mboten ateges kula tambuh dhateng ndika. Karana nggih nembe sepisan menika kula sumer panjenengan. Panjenengan menika sinten? Saking pundi? Lan kagungan kersa menapa rawuh wonten ing kraton Jenggala? Nuninggih. Saderengipun kula matur. Bilih wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten. Yen to wonten keparenganipun kula badhe matur piyambak wonten ing ngersanipun Kanjeng Sinuwun. Oh, ngaten kersanipun. Nuninggih. Nuwun dalem sewu Kanjeng Sinuwun. Menika pisanak ingkang mertamu badhe matur piyambak wonten ngarsa panjenengan. Prangus sumangga. Nyuwun papunten pisan. Nuninggih. Panjenengan menika sinten? Lan saking pundi dunungipun? Kula menika pepatih saking Kadipaten Pudak Tegal. Nami kula Patrih Guna Saranta. Guna Sarong Nggih menika leres. lajeng panjenengan menika rawuh wonten kraton Jenggala punika. Kagungan kersa menapa? Nggih. Kula tansah ngembun-embun wonten ing nginjang jejawah sonten. Tebih saking Kadipaten Pudak Setegal. Dipun utus kalian ratu sesembahan kula. Dumugi wonten ing kraton Jenggala. Anggenipun dipun utus nglamaraken putra mantu panjenengan ingkang nami Kaluh Candra Kirana. Kisana, Nunjih wonten menapa? yen sliramu ora pirsa kudune sliramu krungu. Nggih, Mau ngarep sliramu guys ngaturake yen to kadang kuwi minangka putra mantu. Ya kuwi garwane kadang kuanem Panji Asmara Pan. Yen kowe duweni pangangkah kang kaya mangkono, padha wae sliramu duweni kekarepan kang ora becik. Bebasan ngrusak pagrayu bedol turus ijuk. Sliramu lak yo ngerti yen kadangku Kaluh Candra Kirana putra ing Kediri kang kaboyong ana ing Jenggala. Nanging sliramu delanyak arep ngrasakake kadang. yo, Apa wis kok pikir? yo, bener. Bener sing dikandhakake. Nanging Gusti sesembahanku ora pengin duwe garwa liya yen to dudu Kaluh Candra Kirana. Yen ngono rasah kaki yang buatan betul jaba. Yo, bakal lah boyo Yo. kok kang sadengan. Nyuwun sewu. Sinuwun. Menawi dipun kandhelaken
saya ngombrong. Menawi wonten keparenipun kula badhe sumusul. Amapakaken piyantun ingkang kurang tata menika. Ya sing kandhang. Uga cepak karo prajurit ana ing jebul. Sliramu kakon. Inggih Kanjeng Rama. Sapa sih? Yang kumpuli aja nganti tak ana ing jebul. Terwaca dawuh dalem pangestu dalem ingkang kula suwun. Nuwun pamit. Ya Kula keparingan dawuh Kanjeng. Ndika wis patek dawuh. Pripun iki? Iki ngene Dimas. Inggih. Wonku nglamar mesti dadi pasulayan. Mula kowe aja nganti kesuwen siagakno para prajurit. Inggih. Yen mengko dadi pasulayan bakal tak pasrah. Inggih, kula ingkang tanggung jawab. Rangira babar pisan. Yo, piye? Yen sliramu spirit Purwadya Bala. Bener. Kasunyatan yen kowe duweni trik kakang ora becik. Bakal ngayunake ngrusak wong. Yo, Ya ning kene iki. Yen kowe bisa nandingi aku lan kandang, kowe bisa ngrusake apa. sumbarmu menretake bumi. Yen wektu kaya mau kalau Candra Kirana diparingake bakal tak boyong ana ing puthak Setegal.
Tapi pas mulayan, kula ayo dulungno kalau Candrakira. Asah kaki angungas butekno. Loh, nantang kowe. Dimas padali. Loh, Temenggung, nggih. Pas mulayan iki tak pasrahke marang. Hah! Wah! Mung gari aku apa kowe sing dadi batang ngono iki? Jebul ming ngono wonmu dikasih saya. Yo, tanpa nono kaki saya. What?